Bismillahirrahmanirrahim. Monggo tresno. Fatawakul mongko ditawakal wa ya tawakalu atikatu percaya. Percaya bima klan apa wae indawae kang ana ing ngersane Allah. Walya sulan putus asa amase perkara piye. Fatawakul mongko ditawakal wa ya tawakalu atikatu percaya percaya bima klan perkara. Indawae ana ing ngersane. Pokoke lengi-lengi pokoke sithik-sithik lah gak ada banjiran. Minimal kados sing kula terangno. Ana makhluk iku berarti ana asar, ana sing gawe. Sing gawe kudu mbok sifati ya, nak ra disifat putra berarti ora iso gawe bumi. Lah nak wis sifat berarti putra. Wis mulane kudu kok diarani Allah niku napa? Lah mulane ulama riyin sampeyan nak ngaji teng zaman sekolah anyarane kok mesti diarani Allah iku zat sing wajib wujude. Tapi disebut napa? Lah kok nak ora zat ora iso ditemblaki sifat. Kok akhire sifate gentayangan golek Yesus malah kasus kabeh. Walya sulan putus asa amai sember koro biay dinasi kangin dalam tangan-tangannya manusia. Patasimu utai taslim wa taslim wa alih giyati nurut-nurut ya amrillahi maring perintah Allah Ta'ala. Watar kul ikrodi lan ninggal nentang atau ninggal mingu ima yang dalam berkoro layu laimu kang ora maslahat apa ma. Mula amai sing ora sesuai ora maslahat. Wal makola tu tema kala asaji satu wasalah sun antokman al-hakim anau kola libni. Satu antokman dawan yang putra ini. Ya guna ya ru anak ingsun. Mana ni anak cilik ingsun, anak tua biji usra cilik. Sudah omongi wes tua, tapi jenenge anak tetap dipanggil apa? Ya punai. Indah nasa satu nih manusia itu salah satu aslasen itu onok telu songko sepertelu. Jadi manusia itu ada tiga unsur dari tiga bagian. Sulusun tay sing sepertiga gulilah, wasulusun ini nafsi, wasulusun itu. Ada sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk dirinya sendiri, sepertiga untuk tutu cacing. Fa amma huwa lillah faruhu. Fa amma ma ana pun perkara wa katima lillah iku kagungan awu faruhu mongko ruhe wong. Fa wa rajiun lillah. Rohem iku kan gak doyan sate, gak doyan bakmi. Rohem iku butuhe parek pangeran. Lah nek masih wong fasik lah iku ruhe tetep tersiksa, perkarane kepengin golek pangeran. Amen dijak fasik kae. Lah nek rohe tersiksa. Lah nek ngendikane Nabi wong fasik kok kaya apa nek dijak dosa tetep ora seneng. Atine iku grunjalan, tapi nak dijak seneng tetap anteng. Mereka sing darani ganjaranu ning ati mesti napa? Anteng. Iku roh. Roh iku faruhu. Fa amma ma huwa lillah napa? Faruhu. Sekarang wa amma ma huwa li nafsi, sesuatu yang kembali ke dirinya fa amalu. Ngamali. Fa wa mengkoti amalu rajiun bali li nafsi ardhene man. Binafsi kelan manfaati wal itbal idrari lan bayan. Lah wa amma ma anapun te perkara wa ketimbang li dudi kedhe cacing fajismu. Lah ya men mbok toto ae ujate cacing malah mbok permak kae. Fisiku kan gue boh, tota toto, jatai cacing. Toto ya roh iku mesti balik nih nopo, balik nih nopo. Pangeran, bahwa menggoti cacing makulu duti gue bakal dipangan nopo cacing. Wama kola asabi awat salah sun analian kan romo wa wajah roh di anu anu kol salah sun teh barang kelu yazid nagu nambah opo salah sun sufi indal mapalan. Evit ini tiksi mari apalan. Ini rumah nafin telu gue mari gampang mapalan. Nah es buat jajal ora ya serabakat. Wayu dipna lan iso ngilangi apa salah al bulghoma ing bulghom. Ing bulghom iki iki bulghom kang rata-rata guru-guru kita maca niku. Bulghom. Mrene harakate bulghom. Wa wa te bulghom sanad wong akeh kan. Iku ahadu tobai iku salah sine pira-pira watak utawa hukum alam al arba'ati kang papat. Wa ya al bulghom. Wa damu lan getah wa sauda'u lan sauda unsur hitam wa safra'u lan unsur safra. Safra iku kaya kekuningan. Barang telu iki marai nambali apal siji asiwaku siwak wasomo lan poso wakiro atul qur'ani lan mototo ini ki ora kok berdasar afdaliyah disebut berdasar proses sajane nuruti afdalu moco qur'an poso terus siwak tapi ini berdasar ahwal ahwal itu nak api moco qur'an kan siwakan si syukur-syukur poso si jadi ini cara ngayu urutan si final itu urutan ahwal tadi kita tahu ini nak ibadah moco qur'an si penting di moco qur'an bek siwak jawab. Gue mau cokor Quran siwak itu sunat. Orang ngono carane berpikir orang ngono. Karena mau cokor Quran, ini gue kesunatan nih siwak. Tapi lama fakih ya lucu. Kamu tak warai lucu nih fakih. Tapi lucu nih wong alim. Ibadah nak datia. Iku raiso dikawiti bed datia. Misalnya ngeten. Kulo amren di Berlin naib tada ufihi bi Bismillah bahwa akto barang nak ape. Iku nak radhi wacana Bismillah. Iku akto kurang nopo barokah. Terus jari sarah-sarah ngene iki. Kowe ra iso protes ngene. Nak maca bismillah apik ta elek? Ya apik. Nak ngono di bismillah isik. Akhire apik maca bismillah?
bismillah sih. Lah akhirnya mau coba bismillah ya ape? Bismillah sih. Nah, akhirnya orang wong adzan, bismillah sih mergo adzan iku ape? Bismillahirrahmanirrahim. Wa akbar do ora oleh nu jare jare Fatul Mu'e. Nak barang wis ape, tapi kuwarite ra usah bismillah ya ora usah bismillah. Lah kok sesuk ana wong adzan nak bismillahirrahmanirrahim pe komat yo. Bismillahirrahmanirrahim ya ora ngono. Dadi meskipun kok edai umum tapi ngenteni ahwalul ulama. Nggih ngenteni ahwalul ulama. Karena kalau nuruti orang ahwalul ulama yo repot. Sak roh kula nak ketemu iki adzan bismillah sik to. Enggak usah. Boten dai yo perkara niku. Kuwarite ora usah ngono. Aja kok pepeh anggur apik kudu maca. Lah berhubung bismillah barang apik. Bismillah. Ya suwe-suwe nak tahlilan. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata. Mergo maca la haula barang apik. Berarti kawitane bismillah. Yo repot kabeh. Dadi wong yo kudu mikir. Mulane teme iki Qur'an diwaca nomor 3. Mergo ahwale iku siwakan sik lagi maca napa?